Oke dulur-dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, selamat pagi dulur-dulur kabeh. Pripun kabare dinten iki? Mugi-mugi kabar kula panjenengan sedaya sehat-sehat kabeh nggih. Nah, saiki aku ana ing sekitaran Candi Prambanan ya dulur. Iki aku lagi ana gawean. Dadi iki gaweanku kuwi tunggu tip utawa tunggu sound system ya dulur ya. Dadi kaya biasane dulur ya. Dadi gaweanku ya serabutan. Engko akone bose iki kon ngopo ya. Mangkat ya dulur ya. Sing penting obah. Karang ya nek wong urip ki nek ora obah ora golek pangan ya arep kepiye maneh ya dulur. Nah, iki dadi ning nggon acara wong ewoh utawa acara hajatan ya iki aku ya dipercaya kon munggusane kuwi ya karo kanca ya ran ora ming dhewe. Mergane nek dhewe ya nek angkut-angkut son kuwi ora iso ya kudu eneng kancane. Nek acara sing wingi ning daerah Bantul, ning daerah Gunung Kidul. Nah, iki ning luar provinsi ya, dulur ya. Nah, iki wis ning provinsi Jawa Tengah. Iki ning daerah Candi Prambanan iki wis termasuk Jawa Tengah ya. Nah, iki aku ya wis rampungan le totoson ya. Rampungan ya iki ceritane iki acarane iki engko campur sarine iki ning bintang tamune ya dulur. Bintang tamune iki Dimas Tejo Blangkon ya penyanyi sing kondang kawentar ya wisan. Nah, iki dikore ya dulur sing duwe gawe iki omahe sing duwe gawe. Iki ning kene rencanane sekitar 2 dina ya dulur ya. Dadi 2 dina ki full acarane nganggo hiburan terus ya. 2 dina. Acarane Setu esuk kuwi wis 1 hari Setu esuk sampai sore ki full campur sari full hiburan. Terus harine Minggu kuwi Minggu sore kuwi hiburan campur sarine kuwi ya nganggo bintang tamu Dimas Tejo Blangkon. Nah, iki aku esok iki ya mlaku-mlaku sepil-sepil lokasi sing duwe hajat kuwi. Nah, lokasine iki ya lho. Dadi nek aku iki apa gawean sing penting menghasilkan mangkat ya lho. Kon ngopo wae. Nah, iki wis termasuk neng perumahan padat ya lho. Iki sekolah jalan utama masuk sekitar 10 meter ya. Terus dawane tenda iki sekitar ya 50 meteran. Terus tengah-tengah ana dekorasi ini. Oke dulur, jadi kono kuwi kegiatanku dina iki. Pokoke ya wis apa gaweane sing penting mbut gawe ya dulur ya. Sing penting halal lur. Ngoten niku liyer ya dulur-dulur ya kompat janure tuwa nek kathah lepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.